Jajal. Terus ngeten iki Pak, jenengan lek prisa menawi penataan panggung teng ngarepe sinden mesti rapi-rapi. Wingi ki nang Setupa ki mah mburine sinden aku roh dhewe. Jan kaya TPS ki lho, tempat pembuangan sampah. Apa lagune Bir? Denok, Pak. Denok. Denok kandilan ning ati. Iku lawas niku Pak, niki sing baru berbeda. Baru oh ya. Coba kaya apa pengen ngerti Denok. Ya. Monggo to dipun aturaken yuk.
Elok. Elok Mas Gareng. Heeh. Elok, Gong. Aku lek reping 8 nurung iso nampa. Kowe wong lawas tenan. Ha iya. Nah ya wis berkas lah. Luar biasa. Ya. Matur nuwun Mbak Lucy. Napa badhe gubuk asmara melih? Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, kula tenggo tanggalipun. Siap Mbak Lucy sehat selalu. Nggih. Terima kasih Mas Yoyo, mugi sehat, panjang yuswa, terus Amin. mangke untuk bulan Mei diparingi kelancaran ibadahnya. Amin. Di sana beserta Kang Garwo. Nggih, nggih. Sembah nuwun donga pangestunipun ugi dumateng sedaya para warga masyarakat ing Polorejo mliginipun Bapak Kepala Desa perangkat dan panitia. Mugi-mugi kanthi wungon, kanthi tirakatan ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat dados rana dadi dalan kamulyan kangge kabeh piyayi ing Polorejo.